buat ikan salindri. Sin. Biasa orang nganggo ngono. Biasa kan wis itu terakhirnya ada gitunya. Ah lu mah enggak tahu lu. Iya, tapi aja ngene-ngene tangannya. Oke. Nah. Iya. Ini kamu tahu nggak? Apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara gue baru pulang dari Jakarta. Iya, gue habis menangin itu. Menangin awards itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Daya. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu, loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya, no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin, amin. Eling-elingen semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatane, dijogo sembarange ya, no, ya. Iya, Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duwite masalahnya. Ngene lho. Ora kok perkara. Masa mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nok. Piye ora kok perkara duwite itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean iki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Ngene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil. Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh ndek. Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lah kok. Ndang diwene bojone. Wis iki. Ono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini kita acaranya wedding. Ini selamat menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak? Manten dudu sunat. Manten jenenge wed. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, sing maune kuwi mau Mbak nganten karo bapak ibuke. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih sak bendinane karo Mas nganten. Ya Allah kok tambah pinter ngono. Aku wis seneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono lho. Bocah tanti tintang trut. Bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Tang. Aja ngono to ah. Aku malu. Kok malu ya wis enggak mau. Ya wis. Udah cantik-cantik gini mosok dikon. Nah, Oke, enak ya, Mas. Ya, dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Viramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbuh. Kuwi ndek ini. Iki saya mantan Mbak Kiki. Mbak Kiki. Karo Mas Dandi. Kiki, do you love me? Are you crazy? Dia kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Yes. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir,
anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Obat paracetamol bareng. Dengane, Mas. Maksudnya dijauhkan dari mara bayang ngono lho, ora mbok sebutne siji-siji. Ya sewengi ngono. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Nyocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik. Terus saling mencintai, saling menyayangi. Balik neh. Saling mengasihi, saling toleransi, dan saling menyayangi. Balik nek mulek kalau kan. Nah, yang penting ki ngono kuwi wong bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. Iya toh, kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Angel men manggelan iki. Maksudku ning ati ngono. Iya. Utek ini. Iya ning tanganmu kaya giring cempe wis ngerti ora. Ngene. Anu iki engko Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek Pak Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho Pak, nggawa tok. Jek awale nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah iya. Siap maju, Pak. Pak Kapolsek timbalon. Pak Kapolsek namine sinten? Loh, tekono jenenge sapa lho kene kadung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik. Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine sinten? Nyanyi yo. Sampe tak candhak tau teng itu lho. Mangsaku. Awak dhewe iki mung loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene apa piye? Sabar. Dudu rombongan. Kalau Jan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sama nyambung guyu, Bu. Loh, wongnya seneng mbok seneni to, Nok. Iya. Bocah uhu. Sama nyambung guyu, Mah. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebokne kolam koi. Ya. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora ro Pak Wahyudi. Bojone ayu ra melok rene. Aku ora ro. Lah iya. Ngono. Hop, jawabane ngono. Heeh no. Pak Wahyudi. Lha tekono sik bojone melok ora. Bojone melu, Pak. Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku jamane Pak. Bapak. Ora Mas ora bener. Pak Wahyudi ranggawa bojo. Pak Wahyudi monggo mriki. Pak Wahyudi bersama teman-teman mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Pak Wahyudi gendang ya rene. Apa-apa aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak candhak kali gocine. Tak tewu teng. Delosor. Kapolsek. Kapolsek buat delosor. Ora masalah. Monggo. Wah iki. Aduh, Mas. Kowe Kok nggawa ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara, Mas. Urusanmu kan. Mas,
Mas. Pak Wahyudi kai ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani ngejak karo kancane. Apa iki? Mariye. Pun. Tibake kancane padha gedhine. Tibake kancane koyo. Ayo. Kaya apa? Mriki Pak. Koyo berkudara. Todot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Berkudara obesitas. Ya. Kok cuma jarak. Bapak niki namine sinten? Pak Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Angel lho. sampean main apa, Pak? Selat apa judi? Jenenge Main. Kowe ngolah takek. Iki anak kol-kolae, Main. Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main kuwi lho. Main to. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Jalto. Bapak saya biyen pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Wong maksudnya mah dolan ngono. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Aneh lho, Mas. Yo. Oh ya kirane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek yo iki. Pak Bang. Jawab, Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku iki tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nek menengi maksudnya sampe ini piye, Mas? Sabar. Sabar. Sampeyan kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek aja jenengan. Jenengnya namine Pak Anam. Pak Anam. Suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam Daleme Kediri mriki. Wis aku sampe aku. Selaku ya Nam. Bapak. Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Adewe ki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Loh, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Ah. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya, Lah iya. berarti awak Adewe ning kene padha tamune, tamu Pak. ngono lho. Kok sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean menengae nyapa, Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak menengae nyapa, Pak? Entekan kata-kata sampean. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Wah. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumes lho Mas lek enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo, Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi Pak. Oke, lagunya Dumes. Dumes saja. Ya. Oh nggih. Dumes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salindri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes iki piye dumes harale. Bisa so kelingan lho Nak. Ape kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wanita Iso gawe nyaman. Kurang tinggi. kurang dhuwur. Bapak Cobi Pak, seberapa Pak? Seberapa?
Isesok, coba suaranya. Gak suaranya gini ya? Coba. Isesok, cap gitu. Isesok, kayak cap gitu ya? Coba. Isesok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni terbayang-bayang tiga kawa mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni hatimu kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol takane krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling ngelarani ya. Mari kita nyanyi sama-sama, mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan, keselamatan, sukses selalu. Amin. Yuk kita. Sepiro aku senengmu karo liyane arep cemburu kok untuk sapa-sapane siji mung kowe kenyataane dudu aku sing jero hatimu sesuk kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni bayang-bayangan di tekawa mimpi iso kaminawan rajaminan duweni hatimu pengen liyane pengen ku siji mung kowe kayakane dudu aku sing jero hatimu sesuk kelingan
gawe nyawan rajaminan duweni atimu kaya lagi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi rasa sliramu sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling ngarani Nopo to Pak repot mawon. Wah, jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak kok mek samono, Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Ngondingi sulap. Uga mesti Pak Main ora, Pak Anam ora. Lah Pak Main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak Kapolsek. Yudi. Iya. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bunga sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. Iya. Ya. Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli Peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan berarti kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino dhewe. Nah, iki ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Iya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini Mbak dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak mbok bilih Kiki kersa sama munggah Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak Ibu. monggo. Oh Ibu mboten namung mempelai berdua. Oke monggo. Yuk mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserepake Mana? untuk mempelai berdua. Belum ndang. Yo! Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah, ya udah. Sini, Pak. Gila. Mirip. Mas Dandi karo Mas Bambang mirip klambine padha irenge. Kok klambine? Ya lek wajah ya adoh to Mas, Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek piye dadi wong lanang. Loh, nemen. Iya. Aku Ini nak. kepara nyongot Kepara nyoto. Wis kepara nyongot.
Sampean kepara nyongot iki sampean iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Caitan ora. Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Lah ngono lho kenang. Wedo. Kena marahi ya mesti. Ora, lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampean iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah sampean. iya wis iki acarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampean iki wis gak wayahe nyambut gawe Mas. Lah terlihat bosor nyambut gawe. Bugone cinta tok. Ya ben, lah saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya timbang. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, halo marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti zaman? Baru kok ini siapa zaman? Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Iya. Ya, nukane Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa baju, bisa sandal loh. Nukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam bareng kok yo. Lah iya. Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana atau di instansi apa? Enggak, aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya jangan bertau komplek kayak Komik. Komik. Kalau budar. Ya, mau ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. BRI? Iya. Nah, ini utang-utangnya benak ini. Iya tuh. Ini utang-utangnya benak. Ini BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru. Lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Iya. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. Bukan, CS. Campur sari. Kata kowablok. Cesa campur sari. CS ya, Bang? Beh. Klinik itu customer service. Tuh. Loh. Customer service. Customer jadi melayani. Sopo sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Tidak kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mboten Mbak. Dari cleaning service ya, Meneng, mboten jenengan kan. Ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Elisa. Lah Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di Elisa, klinik. pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekon ku lho berapa hari? Ngene. Sampean nek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? Anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya karim. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kowe kok takon lho. Lho. 680. 680 berarti sudah 680 hari. 780. 80. Lah wi lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR.
sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR, Mas Dendi di kota sama di Jombang. kene. Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sama sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya apa iki. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nih yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab e? Lho lah yo nyapa to aku lancang ram jawab e. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lekmu nakoke sampe abang lho wajahe. Duh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune ning endi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning panggung kae langsung. Langsung. Ngono lho, Mbak. Lah iya sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed, dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune nanti. Cepet jabra. Sampeyan Panik kok gulo ngono karo toh? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi iki kok malah sampe engko lho iki engko mek Nggak teko. apa-apa, nggak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki engko. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Ya, Kok. gitu loh. Jadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya Iki, toh. ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Mlakune. ngene toh. Aku Ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. dhewe simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Wah, iki oh sebetulnya saya iki lho. Bangsat. Tak mana iki. Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana dhewe ketemu ngono. Ya ketemu-ketemune iki dibahas. Ngerti ra? Oh, kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur rek. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, tes ngono lah, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi, dadi mantan. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku, gak nanggap liane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh gak maksudnya, Ya. maksudku apa, Mas? Sabar. Sama lek ra iso meneng, tak Kan. tewu tenan lho. Es. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu nggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya ini nanggap sebagai nikah. dokumentasi. Sampai Atau mungkin gini aja. Iya, foto Kita foto Nah, dulu. foto dulu. Mana HP-nya mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodur prase HP gitu loh. Mas, Dalam tolong ya. fotono Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, nengah kene. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau mbaknya nggak mau nyanyi sama Nick kan kita foto dulu. Nah. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Enggak, lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis, Ya.
dipinangkani kawitaning sinawang ya nak. Oke. Kayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu tiayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi.
Sinawang. Yang bagus dong jarinya. Ya Patra kok ceker. Masa ngene sama Ngene lho. Kawitaning Sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kiki. Kok pusing to Mas? Kung cawi to men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawit tadi arek-arek ini tadi agak gelentem ya, nadanya kerendahan loh. Ya nggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana sih? tak Nggak seneni. apal-apal. Ya ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki Patra ya ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Itu ya? SD wis suwi ya diresmekne. Ya, Yo, sok ben menawa anggap dhewe. kesakurane. Sok ben anggap dhewe. Yo. Oh, ngono ya? Iya, ya saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tahu nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Engko mesti rapi aneh iki. Nadane E. Pola gini. Wes wan. D. Wes wancine tansah. Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati. Sanggas. Umpama lintang kaiso tak sambati mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati. Dewi ngisi mesem guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya
lagu perdana. Lagi iki ning kene sama nyanyiane. Ora. Asine wis ping 3. Lah iya ngono. Tapi luwali ade. Ora apa-apa no. Mergo anu Mas. sampean iki kakek. Soale ngene, Huk. Aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki. Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. Kita kasih lagu yang lawas-lawas, Mas. Yo, lagu apa nak? Nadane, Mas. Oh. D. C. Allah ya Karim. Biar. B mayor berarti. Lagu akeh menton. Kananku iki. Apa wi nadane? Setok ora pas. Maaf. Ya maaf. Kahanan. Ku iki yen tak umpamake koyo cahya ning bulan kang kalingan meko. Rev ya. Oke. Tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswati ngatiku kasayat welas tresnamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larane atinde semono tak anteni kowe bali bebarengan nyambut tresno di semono. Apa tanya mana batikan? Aja. Bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol ketok yo. Au. Apa no? Sikil Mas. Apa to? Apa? Lebih Mas. Walah. Kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan lama. Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Nah. Kena ampal. Kadung nyanyi penama kehanan. Aduh, Tapi kok apa? mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelompokne piye? Oke, bersama Mayangkara dan Ikan Salindri. Enggak lirik ya Mas. Ya. Kananku iki yen tak umpamane koyo cahyaning bulan kang kalingan meko patang koyo aning lung suwung sepi tanono kang bisa angluari panandangi
ngapal lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? Mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan sepat Apa? jaipong. Oke. Malang kekek Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa laku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindene Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Engko terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Tak kei sontone 6. Tak kei sontone 6. Malah entak, tak turun tak tuk, entan. Ampun baik-baik saja. Ala ngateng. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis panjang bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Au. Walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal lunga seteng kamar Yo, aus.
iso gambang londe ora bisa nyuling iso nyawang ora iso nyanding yo kan walang keke mencelak ning sampah sama bareng Walang sangit. Ya nak. Sama lu ngelokne. Nyapon. Sama nopo iso njukit ngene iki. Gak iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondek nepi to, Bon. Ora iso lho nak aku. Iya. Ya. Pokoke joget. Ora adil. Ya wis adil kene. Ki nyanyine apa neh? Nyanyi? Nyanyi no. Dikancani sapa? Duh, berempat dong kita. Walang sangit. Kakak. Ora itu. Oh, kene. Yes. Ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya. Ora makan, Pak. Ora makan. Makan. Pakai ini. Iya toh, Pak. Mik kok mik. Oh, mik. Pak De. Rumah saya bakul sempol, Pak De. Pak, Mbah nih. Mbah, Kuwi ngono, Kong. Kuwi ngono. Apa? Lek. Kok iso celeng lho. Lek. Piye to kupinge jane? Kok iso tekan celeng bagus kok. Pak De, aku putune sapa? Nyanyi ya. Aku wis gedhe. Dipas nesek tanadane dipas nesek. Apa neh to ki? Iki jane Pakde aku putune sapa? Aku wis gedhe. Bisa melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana.
saben dino tansah nelongso kesenian ngawinan mas daerah Ngawi Huksa ayo Huksa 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 sedur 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 barengan rai belit asine koyo malih Huksa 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 sedur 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 Huksa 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 sedur ya aku putune sapa aku wis gede besok milu sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina merangku tansah nangso aduh pati oteye dodine aku beluwe kangen saya dolanan beluwe kangen modal Kuwi lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas, kuwi lho Mas. anu kowe njajal Namanya lek durian beluk. untuk kowe Duduk kuwi. Sing seragaman ireng lho. Iya. Aduh sing tak ya nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no ya dikae sing lah iki mau ngerti ra? Apa? Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis
Tangane sing ngowel. Ngowel piye? Mas Oyai. Mergo gemes dilek sampean. Tuk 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 tuk. Clang. Tuk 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 tuk. Clang. Lah ya gemes pengen ngono. Wah, Jan, enak ya Mas Oyai. Manjlang. Apa, Jan? Kowe pomo wonge gedhi Nok kuwi pas yo. Pas. Pas lah sampean pas, kan gedhi yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, Apa sing gedhi? lek gedhi ngono. Boleh gede. Lek cilik malah wus. Wes. Wes. Tahun ini belas yo. Apa? Apa lagune nak? Apa? Ya. Lagu baru. Ki mau ketawa lurung nyanyi lagu anyar, Mas. Ya. Yo. Aduh sayang, ngapun. Otak. Pane kaya dirubung gurem. Dene sak pira dene? Ya pas berarti. Mas Bisma. Langsung kotak-kotak yuk. Ya. Ya, kita pemanasan dulu. Oke. Sini. Bapak Ibu, Mana posisi mana suaranya? Kayaknya apa melak bengaknya, Bo? musisi. Musisi. Oh ya. Musisi. Lagi. Musisi mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Masih semangat Ibu? Masih. Yang di sebelah sini mana suaranya? Yang di sebelah sini mana suaranya? Mana suaranya? Yang di sebelah sini adik-adik mana suaranya? Ini kan untuk kancane. Aduh sayang, ngapun saestu. Yen dereng saken nuruti omongan kamu. Sesuman bayake lo kepiye carane. Ora apa-apa nduk ndas rapati kangge mbok. Ya ditugelek. Ya. Kangge sesuk. Ketak gulune. Yo, Tinggal pajangan. rumah sampe ndas kidang ngono kan. Lan ganti ndas Bambang. Jangan nyanyi. Kotak-kotak ayo, yuk. Ayo Kara. Yang semangat dang. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tuku tempe ning pasar. Ngene rasane Apa kuwi ke? paringan Mas. Astagfirullah. Aku boyo sampun nesu. Ape iso rasa kudu nganggo mecuci. Eman paras bagus mundak ketok karo hatimu. Rungono kembangan manisku.
dino. Rasane kaya dengan mangan manggut eling rasane kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Ayo babi cintaku koyo sampun lesu aku kabeh iso rasa butuh kanggo menuju marang baras bagusku. Karo hatimu rumoto rembalan manisku. Aku sayang ngapa Anggite pekancane ra plepeken ngono piye? Keluke lek ambune BBQ ngono sik ra apa-apa Mas, ki tambah luwe. Ambune? Ambune badhek. Lah iya. Aku lara ning irung. Kaya sapi ya Roman. Seneng nadon lho. Adon. Wis nek ngono iki ana liquid e. Ben ambu-ambune nek rasa-rasane. Ya Nak, ya apa ya? Ya. Di sini ada artis satu kali lagi. Siapakah dia? Niken Salindri. Iya tuh bocah iki. Kok lapis kok. Ini loh Nak, ini depan ini. Ini keluarga besar nih. Iya. Oh ya, mungkin ada permintaan lagu apa? Mah liyane wi. Gak iso aku lagu gue. Anu Mbak, lek jenengan nyuwun tamu undangan kene duduk percetakan tadi. Gak iso aku lagu gue. Lali. Lah! Pejan cuwocok sama lagu Apa lagune? Ayo mas. Apa? Mas Bisma tolong kendangin ya. C. Magadir. Ora tali kotang. Hah? Apa? Tali kotang iki. Buke yo ngono njaluk tali kotang. Ya. Iki mas taline uculi dewe.
kepengin sugih. Piye? Taman wis Aduh Kang Mas Bambang Balowo. Iya, Dek. Aku ora bakal lilo yen Gusti ngaparengana mesti balo. Anggere tibane Tali nikan salindri tak simpen tekan ning pati niken salindri tresno wujudku kang suci Au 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 au. iki kesenian apa apa kau lagi ngono Kepara nyongot nih. dadek kena Ya. ya tali kota Nini dia tak titis tak ting tak ting tak titis. Ayo Pak Bot, ayo Pak Bot. bos sambul sangen nak jalan Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotane saiki ning daro ilang sak slirane lunga menyang tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo Mumet to, Mas? aku iki Haladan regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang otakku kelatin kain. aku golek tali kota Otakku
Malah Sing seneng ngiringi aku. wah, tenan kono. Tenan. Carane ndidah mutiara kependem. Nah, lagu lawas didudahne. Iki sono wektu engko awake dhewe pukul 11:30 ya ta. Oh ya. Saiki apa sing ngarepmu aturke kanggo pisungsung? Saiki jam. Jam 11 no. Ya. Ini. Wow. Jam 8. Wih, jam di jam 8. Sik sore jare. Ya nak, tapi alhamdulillah ya Allah Mas penontonnya lho. Anteng. Si antusias, coba anteng. sampean sorot Mas lampune Mas, disorot sik penontonnya. Penonton Mas Liting. Nah. Bisa gak? Bisa. Nah. Warga Sumber Petung. Sumber Petung. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo warga Sumber Petung luar biasa. Oke. Masya Allah. Lho no, sing tresno karo sampean sawan sing nunggon. Terus ngene iki aku kan ya malih sungkan arep ngowahi lagu apa neh Mas. Sampean nyanyi apa lho sembarang ngentut ta sampean dirungokne kene. Saking cintane. Ya aja ning kene, mergo saking senenge. Aja meneh kok roh blegere, roh suarane kuwi lho seneng. Wis Mas dipateni Mas ulap Bapak Ibu tepat kene. Ulap. Sing sari malah melek ngene. Yes kono lagune apa manut wis. Ayo. Ya. Nek. Aneh. Dong Mas Bambang. Dadi mau nginggugah macan turu mah lho, apa? Mutiara kependem. Mutiara kependem macan turu. Ya njumbuhke kahanan wong iki ngono. Yang semangat dong, yang semangat dong. Sayang, makan sayang. Gak ngerti Mas. Rong aku kuno ngedumne Ya MBG. yang di HP lho, Mbak. Ora. Pengen nyarap ini. Kulino ngedum MBG ya. Ya. Trata tak tak mundul. Seka. Mbok. Neno. Oh ya ora kena ya digeseka. Gak iso. Aku kawan
kendang. Variasi. Oh, variasi kendang dinentak genting lingi guys. Apa yo enek kendang Seka maksudku. Oh, seka. Ki di versi pertamane Pak Bot dirungokne Pak Bot. Di versi ngarepe seka, tengahe mari ngono jaipongan halus, sing terakhir lagi dram-draman sing barbar ngono kae ya. Rokokan. Nanti tak gendang. Ting ting tak gendang. Lindil. Kok iso tilintis bareng. Kendang kok tilintis. Sore. Padang bulan. Yo gak ngono. Ora ngono. Ngerok kuwi jenenge. Iya, nanti terakhir versi rock ya Pak Bot ya. Nanti kecepatannya pas yang ketiga nanti ditambah 400 speed. Wow. Ora nyanyi. Megap-megap. Jangan meremehkan sindanya Mayang Karen. Oke. Aku juga. Ayo kono. Ya. Yo. Gethuk. Iya, pamundutan yo, Mak. Ya. Yo. Iku tambane opo ala-ala kata asale saka telo kuwi kumi tambane